Cik. Klambi biru benih abang, klambi suwek tepak jahitan. Cik, doa. Aku rabi ayu balak-balik ilang, bareng rabi elek tuwek tangga kanca radoyan. Wong rabi ngono ora mung gawe pantes-pantesan. Baju lorek tepak garise ayu elek dipek sak lawase. Wong bojang ngono gak kangge sedina rong dina tambi kanggo selawase urip no alam donya. Mula ayo sing rukun karo keluarga, wong rukun ngono gampang rejeki teko. Lek ana masalah ayo padha diselesaikan kanthi ati sing ayem lan jembaring ada. Wong rukun ngono agawe santoso, sapa sing cerah bakal Allah.